Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Margini Keluarga Sederhana. Ben gak berisik ya pemirsa. Matiin kipasnya. Lagi pemirsa yo, alhamdulillah. Akhirnya setelah ditunggu-tunggu pemirsa yo. Tidak terasa wis akhirnya mae gajian. Alhamdulillah rabbil alamin. Hatiku sangat senang sekali pemirsa. Seneng banget. Kaya ngene rasane ya pemirsa nek wis nampa bayaran dadi tambah piye ya ning ati iki seneng terus tambah semangat. Nek mergawe ya tambah semangat. Iki mau mripate nganti kepu-kepu pemirsa yo. Arep turu urung iso turu pemirsa, soalnya yo masih menunggu pemirsa yo. Sakjane yo gak apa-apa sih turu, tapi ki mae sering gragapan pemirsa. Dadine mending mae gak usah turu. Dadi tak tunggoni karo wis ngene iki lah intine bubukan karo ndelok HP kaya ngono. Iki mae yo gak tak sepil ya pemirsa, gajine mae alhamdulillah pokoknya ya wis sesuai perjanjian dari awal. Jadi alhamdulillah mae untuk bonusan uang jajan 50 seminggune pemirsa ya. Jadi kalau satu bulan berarti kan ketambahan 200 kayak ngono. Jadi ya seneng banget pemirsa pokoknya. Sak wulan pertama kudu mulai ya pemirsa. Pertama eling omah nganti 2 minggu. Akhir-akhirnya yo seperti biasa wis saiki mae wis mulai gemuk lagi. Mulai gemuk iki mau bubukan pemirsa. Jadi yang mau kan ono mak sepil gaji ngono ya. Tapi gak usah lah pemirsa, kok dikirone sing ora-ora ya pemirsa. Intine pokoknya mae saiki wis alhamdulillah wis bergajian pertama kanggo mae. Dadi wis alhamdulillah diparingi sehat lancar. Dadi ki mae yo suwe banget pemirsa gak gawe konten yo dimaklumi soalnya mae yo bingung pemirsa. Melu kerja melu uang ya pemirsa gak penak juga nek nyepil-nyepil. Dadi yo nek mae sempat nek pas leren ngene iki yo wis kaya ngene. Tempat tidur nang kamare mae pemirsa. Dadi ben gak mengganggu pekerjaan pemirsa. Nek ngene iki kan gaweane mae wis rampung, mok karek ngenteni tok. Lah nek koyo awan esuk sore kan ibarate iki wijik kerja. Engko sore yo isik beres-beres. Nyiram kembang, ngisi kolam, intine kaya ngono. Ya Allah ngantuk pemirsa. Intine gawean omah lah pemirsa yo nek wis beres yo leren kok terus mulai kerja lagi kaya ngono. Wis dianggep koyo ning omah dhewe pemirsa. Ning omah yo penggaweane apa nek tangi turu ngono wis beres yo leren kok karek ngenteni dikongkon apa meneh kaya ngono. Sore yo seperti biasa sing dicandak maune apa kaya ngono. Yo dadi saiki yo mae wis cekatan, intine wis apal kan. Wis ngerti gaweane apa sing kirane dikuwi yo endi sing usah dicandak kaya ngono. Dadi ora kaya nek pas pertama pemirsa, pas pertama kan bingung yo urung apal panggone mangkok, panggone gelas, panggone piring, panggone sendok, kasare ngono kunci. Dadi sebab bingung. Cek urung ngerti ndekek klambi lah apa. Soale kan cek adaptasi pemirsa yo, adaptasi iki slonone
si Koko iki celanane Sinon, iki celanane ibu, iki nggone bapak, istilah kaya ngono. Dadi jek semrawut. Mulane kadang mae muni ngene, iki enek enek ibu ya enek si Koko. Mae mambu pilek, cek tak ambil. Ora ono tisu tak ambil lap. Dadi mae ya anak ibu ya mae langsung ngene, langsung spontan gak tak sungguh aling-aling pemirsa. Ibu, maaf ya saya grogi, aku bilang gitu. Aku ngomong gitu pemirsa, ngomong sampai ibu, tenang tenang nih, tenang ntar juga lama-lama bisa, ntar juga ngerti. Tapi kan jenenge menungso ya pemirsa nih, ditunggoni maksudnya ngene lho, suruh buka pintu terus kuncine kan gak iso. Ibu kan jek berdiri kasare, pengen roh iso apa ora kaya ngono. Kan tetep grogi. Lah sing si Kokon iki ngguyu kekelen. Entar lama-lama juga enggak, entar juga tahu ngono. Tapi alhamdulillah mae pemirsa yo, ibu bapak Koko intine sak omah alhamdulillah baik banget. Mae bersyukur dapat majikan baik banget. Pengertian istilahnya ngerti nek mae iki ngomongnya isek gelepotan pemirsa. Bahasa Indonesiane gak lancar kan gado-gado kaya ngono istilahnya pemirsa. Dadi ibu ya memaklumi, dadi ngerti. Kadang aku nek eling ya kudu nangis pemirsa. Maksudnya ngene. Kok kaya ngene ya ngono. Pertama mlebu kan adaptasi ya pemirsa. Tapi kok alhamdulillah ibu sabar banget, bener-bener sabar. Ora gak pernah bentak, gak pernah apa, kasare kebun binatangnya ya gak pernah keluar. Wong iki sopan banget, ngerti banget. Pokoknya sabar lah intine. Terserah kamu lah gitu. Karena saya tanya, "Bu, ini mau apa? Mau gimana ya istilahnya kalau mau belanja apa mau apa gitu, pokoknya terserah mae." Jadi majikane mae gak tahu komplain piye-piye blas. Pokoknya intine bagaimana mae nyaman kaya ngono pemirsa. Yo mae yo cerita juga pemirsa nek pas pertama-tama kuwi eling anak pemirsa yo eling anak, eling omah, eling sembarang kalir. Tapi ibu selalu menyemangati mae. Ya biasa nih, biasa ntar kalau sudah 3 bulan apa berapa ntar juga gak apa-apa. Kalau baru memang kayak gitu. Saya dulu juga gitu, ngono ibu. Terus ada si Koko juga, terus si Koko bilang, iya ntar juga lama-lama ndak. Si Koko kan pertama juga ditinggal ibu gak bisa masak. Ya seperti Andi lah intinya ditinggal. Jadi suwe-suwe iso masak dhewe, iso popo dhewe. Dadi alhamdulillah saiki mae wis fokus kerja. Ya kadang-kadang kok nek pas lagi lodang apa nek pas ngene iki pemirsa ya nek sempet ya mae insyaallah gawe. Ki anak lanang ya urung bali pemirsa soalnya. Jadi dimaklumi soalnya yo sibuk pemirsa yo anak lanang yo sibuk. Jadi yo saiki jarang-jarang juga mae bikin video. Jadi mae fokusnya sekarang fokus kerja pemirsa ya buat apa mak? Yo jenenge wong kan pengine yo tinggo kebutuhan yo pemirsa mbok ki kebutuhan apa ae. Pokoknya intinya bismillahirrahmanirrahim tinggu kebutuhan keluarga intinya kaya ngono pemirsa ya. Mulane muga-muga karo sing kuwasa pemirsa ya mae diparingi sehat, diparingi ati ayem,
pikiran ayem, diparingi pokoke intine ya diparingi sehat lah, sehat kabeh. Dadi awak sehat, pikiran ayem, ati ayem kan mergawe sak gawe kan ya penak kaya ngono pemirsa ya. Yes pemirsa, iki mau sedikit cerita. Ya dimaklumi nek mae kontene kaya ngene pemirsa ya cerita lagi dan lagi. Soale mae ya ngene iki wis kerja ora iso gawe video. Jadi pertama gajian seneng banget tak kirim kampung sama tak simpen. Jadi mae mau belajar nyimpen uang sendiri. Kaya ngono pemirsa ya. Yang penting yang di rumah sudah dikirimin juga. Jadi kan adil ya pemirsa, wis berarti ben dienggo kebutuhane omah. Wis pemirsa, tak tutup sakmenae videone mae. Intine gajian sesuai perjanjian. Sekarang ngono pemirsa ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepurane nek salah omong, tingkah laku perbuatan keluargane Malgini family ya Malgini minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae kabeh, terima kasih ya yang sudah mensupport, mendukung Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyu kali, agung kayak banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.